sayang. Wis kaya Bang Plecet iki kok ganden. Ditung sik selawe cukup urung. Lah wing kolana. Nah, wis to. Piro sayang? Bengi iki luar biasa tenan Pak Bupati itu, Jan. Nah, dadi pas ya aku rasa nang. Ojo lali Garang loro yo.
Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Karanganyar yang tercinta. Iya. Luar biasa. Nggo ember nggih wadah lemah. Mugi-mugi Pak Robert tansah dipun paringi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pripun Mas Fitro? Nyuwun sehipun Pak Bupati. Oh iya. Mboten ketan setunggal lagon nggih. Ah nggih. Monggo Bapak. Anu kalih Ibu. Jadi wedhus aku. Monggo Pak. Monggo Ibu. Anu Tawang Mangu Indah. Nah, ayo. Nggo jemput Bapak. Hormati Bapak Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ayo ora ketang sak ramban. Monggo Pak. Monggo to, diaturake ngormati Pak Bupati kita dan Ibu. Yuk, Tawang Mangu Indah karya Ki Mantep Sudarsono. Yo. Ceria kang padha lumaku gawe cinawe karo mesembuyu empe awak Mangu Indah Karya sang maestro Karanganyar Ki Mantep Sudarsono. awak Mangu kane gunung lawu kebekan pati sapa Minggu muda-mudi asesoto gawe kambang umbang-umbang mengkane ceria nang padha lumaku gawe cinawe karo mesembuyu empe awak Mangu Indah. Pak, monggo Pak Bapak. Nah, mriki Bapak. nunggu suwuke lagu. Kalih Ibu, monggo katuran Ibu. Bu Farida iki dilo mbek kowe. Ya aku yo wedine tom-tomen yo. Menika piyai budaya sangat merakyat menawi warganipun kagungan hajat nggih mesti nglonggaraken rawuh. Nggih, saestu menika. Nggih, Bu Canggik matur nuwun. Sedaya PWKS sampun nenggoni ngantos limbukan. Nggih. Kalau wau kula pun nggih pun WA Nggih. saking PWKT nggih ugi rawuh. Batam Matur nggih. nuwun Batam. Wah, nggih. Luar biasa. Nggih. Kalau wau pun WA kalian kula remen sanget warga wonten Karanganyar ingkang ngrembara wonten Jakarta, wonten Batam, wonten pundi-pundi tesih nguri-uri budaya. Nggih. Remen sanget, bingah sanget warga Karanganyar guyub rukun gotong royong luar biasa. Nggih, nggih. Nggih, niki lagune langsung nyanyi mawon nggih. Lagune Lumiting Asmara. Wah, nggih. Kagem sedaya warga Kabupaten Karanganyar. Nggih, luar biasa. Menika salam ugi saking Bapak Suratno, Pak Nggih. Bupati. Nggih, niku Saking sing dulur-dulur WA. PWKP. Sing WA kula Pak Suratno. Wah, nggih. Suratno ya, niku. nggih. Sugeng laras. Monggo sesarengan kalian Bapak Bupati ngaturake Lumiting Asmara. Yuk, dados. Matur nuwun Pak Dandim.
nemani seprene nggon ku ngeteni janji iku prasetyaning ati aku tresno mring sliramu roh wong ayu aelek dina lan wektu ning kantor suwe saya ra karuan aku samar yen sliramu ra kelingan aku ora bakal aku ora bakal Aku tresno karo kowe megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal nutut aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu pondo nanging lumiting asmara seprene kon ku ngeteni janji iku prasetyaning ati aku tresno mring sliramu roh wong ayu aelek dina lan wektu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ora karuan Kadang pasangan aku sama yen sliramu ra kelingan wong ayu ati cobi jet semoyo wae aku tresno karo kowe megane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal nutut aku ora bakal maju yen durung ngantek sliramu ukurane tresno dudu pondo nanging lumiting asmara ukurane tresno dudu pondo nanging lumiting asmara Tepuk tangan untuk Bupati kita luar biasa Pak Robert. Oh sembah nuwun Pak Bupati nggih. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sehat-sehat, Bapak. Nggih. Pak Bupati. Pak Bupati. Niki lho Pak wayang jenengan mboten diasta kondur niki. Sembah nuwun Pak, sembah nuwun nggih. Luar biasa. Hasil Piyayi karya mriki. panjenengan. Non, Hasil karya panjenengan. mboten foto terus kula gunting ngoten. Kreatif Ya ya. abot-abote wong golek dhuwit Mas.
Lah niki enten sang koordinator Nggih. Mas Heri. Oh, Pak Heri nggih. Mas Heri saking Dinas Pendidikan Kebudayaan. Niku nggih tamba kesel request ninggal katresnan sing nembang Winong karo Birgita. Wah, Ya elok iki. niki jane luwih apik pomo Pak Heri iki ya melu nyanyi. Nah, ngoten. Pak Heri melu nyanyi jane. Pak Heri nyanyi nggawa awake wis abot kok Pak Heri. Nika nata wayangan niki pun sibuk pun pusing kok. Nika kok. Pangapunten nggih, Mas. Kan Yandi Halah-halah meneng wae. ditimbali Pak Bupati to. Sepiye wong Bu Farida ning sandike kok. Nggih. Mang sontek Bu. Oh, nggih, nggih. Ya lek suwi le salaman. Aku bengi iki munggah panggung, ternyata enek piyayi iki nyawer aku 1 juta. Dadi rasa senengku bengi iki duit 1 juta iki tak serahke nang piyayi-piyayi. Dinggo tambah mundut bakso. Amin. Ada Kare, seseorang kare yang palur. memberi saya tapi nggak mau disebut namanya katanya. Flyover. Leoper. Heeh. Yogone nek piro, Mbak? Nih. Yogane pinten Mas Dit? Nggih, selangkung. Selangkung Bu. Nggih. Dihitung sik kok kleru. 1 lho. 25. 45. Ya iki iki 1 juta. Nggih selangkung Ah, Bu. iki ditambahi karo Pak Westo. Kowe iki nek cedak Bupati mesti kowe iki duit akeh banget. Iki Pak Ketum dadi Pak Mayor. Nah, keren kan, Mbak? Dihitung sik aku dadi rasa nambahine. Dihitung sik sayang. Wis kaya bang plecet iki Mbak Ganden. Dihitung sik selawe cukup urung. Lah wing kok Nah, wis to. Piro sayang? Bengi iki luar biasa tenan Pak Bupati tuh, Jan. Nah, dadi pas ya aku rasa nambahi yo. Tuh, aku dikelilingi karo piyayi-piyayi sing apik banget. Aku gur munggah panggung wis iso ngetokke dhuwit lho. Lah nggih to. Bayangno. Dayane Bupatmi gede Nah. banget lho. Aku munggah panggung enek piyayi sing maringi dhuwit. Nggih. Ki mau apa aku ora munggah panggung beliau ya ora maringi dhuwit loh. Nah, alhamdulillah ya Mbak Ganden dan Pak Dalang dan semuanya. Terima kasih. Matur nuwun sedaya kemawon. Masya Allah, barakallah nggih Bu nggih. Bapak matur sembah nuwun pinaringan sehat, panjang yuswa ingkang bermanfaat nggih Pak. Nggih. Panjang umur, Masya Allah, rezekinipun melimpah berkah nggih. Amin. Monggo sinten sing purun kula dongake melih monggo. Saya pengen entuk akeh kono nang Taman Pancasila pisan ngono lho. Lah iki penonton ning kene ya melu ngitung ki ya akeh banget dadine. Iya. Nggih. Pangapunten menika wau 2,5 nggih, Pak. Lah kula sing medhun teko mriki nek mboten enten opahe ya. Iya, perantarane. Nggih. Nggih niku ketoke. Selangkung niki sing keng jenengan mau. Nggo duit 2,5 juta ulalah ciloro telu papat. Ning ya ndang rene ya. Wes ngungkuli bang plecet tenan wae Ganden. 24. Kowe engko lek kesuwen karno ra iso mati lho, Mbok. Kosek to yoga-yoga selawe iki agek 24 kok Nah, Ayo pun ndang rene. jangkep. Pun jangkep, nggih. Berkah barokah nggih. Suwun Bapak nggih. Ya Allah, lho golek rezeki kalian-kalian. Mbak nuwun, Mbak nuwun. Ninggal katresnane wis Dijoli ninggal katresnan. Iya. Ya. Musak ninggal katresnan. Ingkang dipun dawuh sinten Pak Cahyo? Nggih, Winong kalian Brigita sing didhawuhi Mas Heri. Ya, winang kali nggih. Brigita. Yo langsung berdua lajeng kemawon tanpa bowo. Bu Ninggal. niki nggih Bu. Nggih. Nggih. Atur nuwun ya Allah. Nggih. Monggo diaturake. Yuk, gados.
Dalan kaloro, yo. Winong najan polahe kaya ngono jarike sik rapi. Sindene kulino diplotrokne ya mlorot ae ngono kuwi. Mas Adi Bey. Dawuh. Tanggal 18 ketoprak to Karanganyar. Nggih. Nggih. Jenengan nderek to? Insyaallah longgar kula nderek. Oh, siap. Nggih. Oke. Kula padoske dapukan. Nggih. Sing kira-kira nganggo ayel-ayelan apa? Nggih. Kok sing rapati serius. Nggih. Nggih, arek kon dadi paku buana ampun nah. Biasane kula paku reng ya. Ampun, sing enteng-enteng mawon. Mbok ganden nggih matur nuwun. Nggih. Menika mangke segmenipun namung nggen limbukan tok. Oh, nggih, sembah nuwun. Margi tasik dua lakon. Nggih. Oh ngaten nggih Mas. Ucapan Matur doa sembah terbaik untuk warga masyarakat Nggih. Karanganyar monggo. Mugi Karanganyar ingkang sampun kaasta dening Bapak Robert Kristanto dados daerah ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Jadi Amin. Karanganyar baru, Karanganyar maju. Amin. Apa yuk dongamu? Nggih, Bapak Bupati pinaringan sehat, masyarakatipun kersanipun tansah rukun, sing Ayem baken tentrem. ayem tentrem, selamat dunya selamat akhiratipun nggih Amin, Bapak. amin. Matur sembah nuwun sehat-sehat. Nggih. Nggih, niki mangke kula sak kanca kerja keras tenan bener. Estu niki tabuhan mboten enten mandeke. Nggih. Tur nggih nuwun sewu niki rada gemah. Ning delalah kanca-kanca niku rasane niku sik kecekel. Mila tepuk tangan untuk penabuh Madangkara. Madangkara. Masya Allah. Nggih. Ugi dumateng adik-adik caksi lover. Ha, dipandhegani karo Mbak Kiki, Mbak Anin, Mbak apa neh Nadia, wah komplit. Mbak Tutut, wah ora nek niken rapati semangat Mbak Tutut iki. Wah. Mbak Ngatini. Nggih. Teman-teman mung serawung, ayo guys. Mas Bayu, nggih. Mas Thomas, mangke menawi menyuro saged genteni mriki. Ayo. Arya, halo ya. Ayo. Kok tak bacutne songo niki punane. Nggih, Sedika, matur nuwun sedika, sanget nggih. Mas. Niki pun Nggih, songo sehat-sehat. nginjak Ramayana perang Palwagakara. Nggih. Nggih. Sembah nuwun kowe gaden Nggih, kalian siap, Mas siap, Petrus nggih. Sadibei. Nggih. Yo, neksene kaya apa? Tripama ingkang angka 2 ya kuwi Sang Kumbakarna. Ya.